Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sedulur Raden Culeng ningen di bae anane. Moga-moga sampean kabeh sedulur diparingi waras, sehat, sehat jasmani lawan sehat rohani. Kuatakan iman lawan islame, selalu kuat tabah ngadepi ujian. Intine sabar sampean kabeh sedulur. Amin. Amin ya robbal alamin. Sedulur Raden Culeng ningen di bae anane. Ding bengi kieun tepate yaiki ning tengah-tengah ning sajerone padukuan Banjar, Desa Bulak, Kecamatan Jatibarang, Kabupaten Indramayu. Kula arepan bedah sejarah asal usul Desa Bulak. Asal usule iki penghuni sing ananing Banjar sing dikenal karo Ketek atau Lutung. Tapi sedurunge sedulur kulan jaluk ampurane, kulan jaluk maaf bokatan ning sajrone kulan dongengaken cerita anak setitik kesalahan atawa beda pemahaman kula kelawan sampean yang jaluk ampurane. Karena mungkin singarane versi pasti sejen, tulis singarane pemahaman mungkin pasti sejen. Mulane sedulur Raden Culeng ningen di bae anane, lamun iya memang kula anak kekurangan, kula njaluk petunjuk sampean yang njaluk ditambahi, yang anak lebihan yang njaluk dikurangi, sing pastine kula iki ngangkat keruhun sejarah kang ana ning tanah Jawa. Peninggalan leluhur anggayuk luruhan ilmu sing pastine kula lan sampean ora nana halangan sing dipengini ning kula lan sampean kabeh. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nggih sedulur, kula awali kula arepan dongeng lan cerita asal usule Desa Bulak lan asal usule penghuni sing ananing Banjar sing selamakin keceluke iki Ketek Banjar. Bismillahirrahmanirrahim. Diawali kelawan kedadian sawise Ki Arsitem kelawan Ki Ageng Trusmi iki diperintah ning Gusti Sunuhun Syekh Sarif Hidayatullah lewat putrane yaiku Sultan Pasarean. Nalikane waktu semono negor Jatinunggal tujuane kanggo renovasi, nalikane Masjid Agung Citarasa dibakar yaiki ning Pangeran Melang. Sigep cerita kuwen iki tentang pemugaran, artinya mbagusi ngrenovasi Masjid Agung Citarasa. Diperintahaken yaiki ku arsitem karo Ki Ageng Trusmi kongkon nguleti jati tujuannya kanggo pembangunan Masjid Agung Citarasa. Gelisening cerita sampai kedadian, karena wilayah sumber Ki Arsitem iki luas, artinya amba sampai melipiri bantaran tanggul Kali Cimanuk. Mungkin sampai kelingan nalikane kulan dongengaken asal usulnya Desa Kebulen, asal usulnya Desa Pawidean. Nah, seketika ning kono ketemu iki jati sing pas
kanggo pangwangunan Masjid Agung Cipta Rasa. Di antara ki arsitem kelawan ki ageng Trusmi sempat berpikir yung ning sumber ki genai kayu jati. Yung ning Trusmi ki ake kayu jati. Nah ngapa kini ki luru kayu sampai tekang bantaran tanggul Kali Cimanuk? Jare Trusmi ne, ya mungkin berkehendak sejen, dua pikiran sejen, kaya dene Sultan Pasarean. Ya wis sesuai karo tugas sing diperintah ning Gusti Syekh Sarif Hidayatullah lewat anaknya Gusti Pasarean, kita mulai di kayu jati tepate anane ning bantaran Kali Cimanuk. Gelising cerita sedulur, kayu jati mau ditugel. Sawise kayu jati mau ditugel ning kono, ya anak sing dadi penghalang, sing dadi penghuni, yaiki kejaba Celeng Tembalung. Sejarahin Celeng Tembalung dawa berkaitan kelawan Teja Arum, berkaitan karo Nyai Blorong. Dadi lamun kandane Teja Arum kelawan Nyai Blorong, iki nambah dawa-dawa maning. Mung bengikin kula Raden Culeng sedulur dengan dibay anane arepan cerita asal usule Desa Bulak, asal usule ketek sing ananing Banjar Desa Bulak, Kecamatan Jatibarang, Kabupaten Indramayu. Sawi sekayu jati ditugel ning santrine arsitem, ning santrine kegedean Trusmi. Mulane ning kono kedadian yaiku Desa Jati Sawit. Karena jatine mung siji sing diperluaken. Sawise sumingkir, bahkan sing dadi tumbal yaiki rabine atau garwane Pangeran Suryanegara anake Sultan Pasarean yaiki Dewi Pulunggani. Sawise ditugel kedadian Desa Jati Sawit, perintah saking Syekh Sarif Hidayatullah lewat putrane Sultan Pasarean pada-padane negor kayu jati nunggal iki tekang akar-akare, maksudnya tekang oyod-oyode. Setelah oyode kena iku yang blumbang, artinya kada di balong. Mulane ning jet Desa Jati Sawit lor iku ana singare kebuyutan buyut sumur. Bukatan sampean ah beli percaya tekaning Jati Sawit lor ana kebuyutan buyut sumur. Iku peninggalane di arsitem karo Ki Geden Trusmi nalikane ndukil oyot jati sing kanggo pangwangunan Masjid Agung Cipta Rasa. Santri sing Trusmi kelawan santrine Ki arsitem iki nggawa kayu jati. Yeke sing jati sawit digeret. Sawise digeret, tenagane manusa beda kelawan tenagane robot. Pasti sing arane pegel, haus, lelah dirasakaken. Karena wis lawas, rasa pegel, rasa lelah, akhirnya santri-santri neki arsitem, santri-santri neki Geden Trusmi, iki pada mbaba dipange jati, pada ngedoli godong jati, ning rakyat sekitare. Godong jati diurupi karo geblok, ana sing karo krawu, ana sing kanggo goro-goro, karo blendung. Terus kayu pang tang jatine ya diurupi kanggo entah bakar-bakaran apa kedadian pasar. Jadi ngucap Ki Ageng Trusmi kelawan Ki Arsitem, benjang mengko rameng jagat, desa kin diarani Desa Jati Barang. Bulannya Jati Barang pah rame, tempat pertukaran barang antara barang karo panganan, antara panganan karo barang, tak apa sing jelas pertukaran barang nih kono. Sawise kedadian Desa Jati Barang, kayu jati mau digeret maning,
ning santri-santrine ki arsitem, santri-santrine ki gedhen terusmi digeret ngetan-ngetan parane pas tepat ning alas Kesambi Desa Sleman ning kono anak kali. Jadi kayu jati mau terhalang, kayu jati mau terhalang, orang bisa diseberangi, orang bisa digotong. Terpaksa santrine ki geden terusmi, santrine ki arsitem pada istirahat ningkono terhalang kali loro. Sing pertama kali Wira Kepolo, sing kelorone kali Selo Magangga. Jadi kadang-kadang pemelintiran cerita ning kene orang dipahami. Seringkali bahwa yang bulak iku dua kali arane kali Logangga Tisna. Ini salah pengucapan. Logangga Tisna maya kanan ning India. Maka bulak iki dua kali arane. Sing pertama Wira Kempolo kelawan Selo Magangga. Kita pakane Syekh Benting kelawan Kanjeng Sunan Kalijaga nalikane si ara Islam dadi gambuh wayang. Pengin magambuh sekin maka celuke dalang. Tapi beli ngandakaken tentang Selo Magangga, orang ngandakaken Wira Kepolo sing tekandakaken asal usule Desa Bulak lan asal usule ketek sing ananing Banjar. Sedulur Raden Suleng ningin dibai anane sawise santri-santrine ki arsitem lawan santri-santrine ki kedian terusmi merasa pegel pada istirahat ning lapangan ning kono ana lapangan amba tepatnya ning alas Kesambi ana lapangan amba ning Desa Sleman alas Kesambi pada istirahat mungkin rasa pegelan lelah ya geng terusmi kelawan ki arsitem dua keputusan. Waduh kakang ki ageng terusmi lamun diterusaken kita nggawa kayu jatikin sampai tekang Cirebon tekang Kesepuan mungkin orang mampu tenagane. Jadi priben jeraye ya wis kita laporan kelawan Gusti Sultan Pasarean artinya njaluk bantuan, njaluk tenaga kerja, bantuan tenaga, ya sing Kesepuan, sing Cirebon, kongkon gawa kayu jati, sing ananing alas Kesambi, ya wis, hari mokon rayu bebarengan, kita ngadep lawan Gusti Pasarean, teka ning wilayah Kesepuan, ayo jekang, si gegeng cerita sedulur Raden Suleng ningin dibe anane. Mangkat ya ki geden terusmi kelawan ki arsitem teka ning Sultan Pasarean sing ana ning Kesepuan. Gusti singkat cerita artine njaluk bantuan kula keje Gusti wis ngrasakaken pegel kayu jati nunggal wis tekmet bahkan wis tegawa. Mung ora bisa tekan Kesepuan Cirebon. Kinki anane ning alas Kesambi Desa Sleman. Terhalang ya Gusti, kenang kali yaiki kali Wira Kepolo lawan kali Selo Magangga. Waduh, priben jekene rayi Ki Ageng Terusmi lawan Ki Ageng Sumber Ki Arsitem. Ya baguse njaluk bantuan kadang santri pinangeran elang ayo bebarengan Cek Gusti. Nah ya wis hari mengkon kok kita ngutusaken telik sandi kongkon teka ning Tegal Gubuk yaiki ning anak isun yaiki Pangeran Suryanegara. Mungkin Pangeran Suryanegara dewek merasa berduka nalikane jati nunggal ditugel korbannya kejabat rabine sing lagi meteng yaiki Dewi Pulunggani. Insya Allah aja kaya-kaya wis ora ya wis kin mengkenen
jadi ngutus Elang Pinangeran ngupai surat kongkon tekan ing Tegal Gubug yakin ing padepokane Pangeran Suryanegara. Ya wis ya sekalian ya arsitem sampean kaje balike kajening sumber titip surat tekahan ing kedokan bunder yaiki ning Nyai Kilir Kumitir. Oh, tekahan ning Nyai Kilir Kumitir tujuane santri-santrine Nyai Kilir Kumitir yaiki kongkon teka bela bantu ning Desa Sleman ning Alas Kesambi. Ya wis ya. Nggih mangga je Gusti kula tampih serat niki bakal kula pajaraken teng Nyai Kilir Kumitir. Ki Ageng Trusmi ngenekaken surat ning Tegal Gubug ning Pangeran Suryanegara. Ki Arsitem ngenekaken surat tekane ning kedokan bunder yaiki ning Nyai Kilir Kumitir. Ari Nyai Kilir Kumitir iki bengene seperjuangan karo Nyai Kaunganten. Nalikane sabak kingking masih bocah teka ning Cirebon karena sehubungan Cirebon sesai pidayatuluh ning kono wis gegarwa lawan Pakungwati. Jadi sementara pengen diaku kongkon bebedah Alas Lebak Sungsang. Tapi beli ngandakakan Alas Lebak Sungsang, beli ngandakakan Desa Kedokan Bunder sing tekandakakan asal usulnya Desa Bulak kedadiane Padukuan Banjar Ketek Bulak. Sedulur Raden Sule yang ingin dibai anane sawi seki arsitem ngupai surat teka ning Kedokan Bunder diwaca ning kono ning Nyai Kilir Kumitir perintah langsung sing Gusti Sultan Pasarean njaluk bantuan tenaga tulung santri-santri ning Nyai Kilir Kumitir kongkon tekan ning Desa Sleman tepate ning Alas Kesambi. Tekan ning kana kira-kira tanggal siji tepate ning bulan surane tanggal siji dibaca sawise teliti dibaca yen tekane kudu tanggal siji ning bulan sura. Wis pada kaya Suryanegara Pangeran Suryanegara dibaca surate ya tekane tanggal siji tekaning Alas Kesambi Desa Sleman. Si gegeng cerita Nyai Kilir Kumitir iki merintahkan santrine singaran Ratim. Oh. Nyai Kilir Kumitir merintahkan santrine sing arane Ratim. Ratim kula je Nyai Guru ki nulis surat je sing wong gede langsung sing Gusti Sultan Pasarean kongkon rewang gawe kongkon narik kayu jati kanggo pangwangunan Masjid Agung Cipta Rasa. Kapan jenyai guru tanggal siji tepat ning bulan sura kira tim kira-kira teka ning Alas Kesambi. Nggih je guru kula siap mangga. Jadi ngerahaken kira tim yang ngerahaken santrine santri sing kedokan. Oh, ayo je santri-santri sajene teka ning Alas Kesambi. Ari guruwe je kapan tekane yang ko je kok ga nyusul. Jare kira time. Jawab Nyai Kilir Kumitir yang ko je kok ga nyusul je kira tim. Nggih je Nyai Ratu anu je Nyai Kilir Kumitir mangkat. Termasuk Pangeran Suryanegara sing Tegal Gubug bebarengan mangkat teka ning Alas Kesambi. Gelis yang cerita tekan lapangan kayu jati ini ya gede swaya-waya ya pantesan aja jaluk bantuan ngaji ramak aja lantaran kayu kien kita kejek korban perasaan
korban garwa, ya korban batin gitu. Tapi orang mantak jadi apa? Bukatan wis jadi keputusan Rama Sultan Pasarean. Santri sing tegal bubung yo ora. Nggih, cekayune yo ora. Tapi kenang apa ji? Jare ka Ki Geden terus miku ngomong ana bantuan santri sing kedokan bunder iki sing nyai kilir kumitir. Tapi nang apa? Waya mene je durung teka bae. Kin ki je orna niruwakaken sebagai pangawula, orna niruwakaken sebagai abdi wong Cirebon. Masya Allah, saking pegelen nunggu Pangeran Suryanegara singaran manusia sing pertama dipai rasa, dipai hawa, dipai nafsu. Sejenak karo bangsa sato hanya dipai rasa. Seketika Pangeran Suryanegara muncak nafsune. Ngenteni Nyai Kilir Kumitir. Ora teka-teka. Waktu wis sore. Jare Pangeran Suryanegara, "Wis, kin mamakenen bae aja. Santri sing tegal gubuk ayo diangkat, ya tetep beli kuat." Saking gedene kayu jati, nyebrang kali Selo Magangga, nyebrang kali Wiratepolo, ya ora mampu. Dienteni jam sanga, jam 10, jam 11, jam 12, jam 1, jam 2, jam 3. Tepate asar iku kiratin santri nenyai kilir kumitir teka. Entah sasar, entah sembayang asar Pangeran Suryanegara. Kiratin teka. Kiratin dumbang ning Pangeran Suryanegara. Dasar santri durung adab, santri murtad sira kene. Linirwakaken ucapane sing dadi guru. Mungkin guru sira jeneng Nyai Kilir Kumitir bingung ajaraken sira. Kongkon mekan, punten je Pangeran Suryanegara, kula ki salah apa karo sampeyan? Sampeyan dikongkon apa je? Ning kula anu ning ngrama sultan ku kula mah jadi kongkon. Diperintah jare guru isun Kilir Nyai Kilir Kumitir kongkon teka ning alas Kesambi, teka ning desa Sleman, kongkon bebantu kau sampeyan. Ya ki jeneng teka yayu jora. Tapi sampai kerja salah. Seharusnya memang gaya aku cetakan esok. Karena ngapa cetakan wayamene aja sampai aku. Jadi sampai kerja kepikiran yang duduk kayak pikiran manusia, kayak pikiran yang satu. Dadak sekala ucap pada Pangeran Suryanegara. Kiratim lam separa kancane, bebaturane, rubah wujud dari siluman ketek. Setengah papat. Entah sembayang asar Pangeran Suryanegara, ngucapakan santri-santri Nyai Kilir Kumitir kiratim jadi satuan ketek sing sejumlah 20. Sawise kiratim lan santrine disupatane nangis ning kono kiratim. Salah apa dosa apa jir pangeran kula ning sampeyan? Padahal kula niate tulus harapan rewang gawe tulung karo sampeyan atas dasar perintah saking Sultan Pasarean. Tapi nang apa je Sultan sampean bertindak kasar beli terimane santri-santrine kiratim gulet. Pangeran Suryanegara ninggalakan lapangan perang. Satuan ketek gulet karo santri sing tegal gubuk yaitu santrine Pangeran Suryanegara. Ora suwe Nyai Kilir Kumitir sing kedokan bunder jare dek mangincangi niburi kiratin kita kangkana durung kini. Setelah teka ning lokasi tepate ning jati nunggal sing ana ning lapangan alas Kesambi ning kono dideleng satuan ketep karo santri sing tegal gubuk lagi bulat lagi rame jadi dipisah ning Nyai Kilir Kumitir kin lagi apa-apaan di santri sira gulete karo bangsa sato gelabruge kiratim
ning Nyai kilirku mitir. Aduh, jek Nyai Guru, selaksa duduka saya bebendu Asrapati, kulakin jaluk ampurane. Sapa aja sirake? Tetek mau ngomong, kita kejeratin. Astagfirullahaladzim, ratin. Priben kadadiane, bisa makainin ku. Kita kuje disupatani ning pangrasure negara, lantaran tekan aja telat. Hari kun sapa, ya kun bisa santri-santri nih, jakun. Nyai Guru, santri-santri pangrasure negara, dia depi. Najan wadon Nyai Kilir Kumitir wong sakti. Dia depi santri-santri pangrasure negara. Diumbangi santri-santri nih pangrasure negara. Dasar manusia orang diotak di sirau. Weruh jakar bangsa satu, berurusan. Berarti sirau kuja pada sifatnya duduk kayak sifat yang manusia. Kayak sifat yang satuan, jebret. Santri nih pangrasure negara robah wujud dari ketek maning. Dari santri nih Nyai Kilir Kumitir dari ketek. Santri sing tegal gubuk pangeran surya negara ya dadi ketek. Ning kono pangeran surya negara mudun ning lapangan. Sapa aja sing berbuat makainen? Jare Nyai Kilir Kumitir kita sing berbuat. Harapan apa aja sira aku je pangeran surya negara? Sira wis berbuat salah. Pada aja sira gaje berbuat salah. Leban je dendi je salah kita aja. Sira jan merintahaken ratim ngongkon apa? Ya ngongkon bebantu ning pangrasure negara atas dasar perintah saking Sultan Pasarean ngongkon rewang gawe ngangkat kayu jati kanggo pangwangunan Masjid Agung Cipta Rasa sing ananing kesepuan. Tapi nyatane beli mengkono. Seharusnya wong menggawe kuje tekane jam 8 atau jam 9. Punten je pangrasure negara kita mau oleh surat kuje. Teka dikongkon teka ning alas Sambi Desa Sleman tekane kongkon tanggal siji sura. Kini kerja dina Selasa ning gange pas itungane ning dina Selasa tanggal siji surane aku ning dina Selasa. Arikin dina apa aja ini? Dina Selasa tanggal pira? Ya tanggal siji. Jarannya kilir kumitir, bakal sih aku duweru kini jam 4 cek ini. Nah setelah jam 4 cek priben, ya bakal jam 4 lewat iku kegawane dina Rebo. Aja salah paham je pangeran surya negara, sampean ku jemet papa kemapa? Kita mah jemet dua papa kem dewek, sampean hitungan hitungan apa aja? Kita mah asapon je hitungannya. Ya kula maja hitungannya aboge sesuai kelawan hitungan pustaka raja hitungan jam saat yang nabi. Emang sih ada apa pakem deh jarak pangeran surya negarane. Ya duwe aja kita mah. Ya ini hitungan pustaka raja hitungan jam saat yang nabi ya kesebutnya hitungan aboge. Hari aboge kuje priben. Lah sampean kaje duwe apa pakem asapon. Tepatnya tanggal siji ning dina Selasa. Ya wis ning dina Selasa. Tapi bakal aboge maja duwe aturan. Karena ngemet saate wong sholat. Ngemet saate wong sholat. Maksudnya singarane aboge duwe aturan. Duwe papa kemdewek. Ya iki lamun dina Selasa tepatnya ning tanggal siji sura. Ya iki kesebute saluma. Apa je salumaku? Ya saluma itu jam telu sampai karo jam lima. Kini kita jam papat. Terkecuali kita netekannya jam lima lewat, nembe kegawannya di Rebo. Tapi kini netekannya jam papat. Berarti kegawannya masih tanggal siji. Masih ning dina Selasa sura. Terkecuali kita lewati jam lima. Nah, hari asapun siji. Dua hitungan apa? Ya langkah aja kita mah. Pangeran Surya Negara beli bisa ngomong. Sawise dia ngomong ning Nyai Kilir Kumitir. Coba aja, ari aboge aja. Apa sih jadi hitungan? Apa sih jadi pepakem? Bisane pusaka kuen, hitungan kun jadi hitungan pustaka raja.
hitungannya jam saat yang Nabi. Anak sing dari pepakem, hitungannya jimalutu patronemlu turulu manem jiro patma tujilu. Kian sing dari pepakeme wong Jawa, kian sing dari pepakeme warisan saking eyang Kisidum. Hari siraje Tangerang Suri Negara sing kanoman sing Tegal Gubuk apa aja hitungannya. Pangeran Surya Negara ini kono beli bisa ngomong karena orang bini pepakem hitungan mungkin singa pepakem karena asapun kawan aboge singawit benginnya berbeda hitungannya beda ning begikian kula Raden Suleng sedulur ing dibae beli ngandakakan hitungan Jawa orang ngandakakan tentang pustaka raja hitungan saat yang Nabi saking Kisidum sing tekan dekaten yaiki asal usule desa Bulak asal usule ketek Banjar sing ana ning pedukuhan Banjar sawise perdebatan Pangeran Suryanegara karo Nyai Kili Kumitir terjadi gulet amarah sing arane manusa dipain nafsu najan wadon Nyai Kili Kumitir wong sakti mandraguna pada bae Pangeran Suryanegara pada bae sira kejanya Kumitir blindeleng kita. Apa jarama Sultan Pasarayan bisa nengongkon? Kita maju korban ya Rabi je lagi meteng. Kanggo tumbal jati nunggal. Kanggo pangwangunan Masjid Agung Cipta Rasa. Ya kita maju beli weruh hal kune. Kita masuk kedar membantu. Tekang kene je santrine kita disupatane diketek. Ya pada bae je sira gajinya kumitir. Sok kudu terima kasih je. Nyupatane santrine kita jadi diketek. Perang gedean. Keteknya Surya Negara. Ketekan Nyai Kili Kumitir. Wah. Perang buhulane. Lakasing kalah, lakasing menang. Ketek karo ketek Surya Negara karo Nyai Kili Kumitir. Sultan Pasareyan teka niliki gedene sepira sih. Kayu jati sing ananing bantaran Kali Cimanuku. Suwe temen. Jadi Sultan Pasarayan sampai mudun teka ning alas Kesambi tepate ning desa Sleman. Tekang kono Surya Negara. Pangeran Surya Negara karo Nyai Kili Kumitir lagi gulet. Kiyen. Satuan ketek lagi pada ribut gulet. Rebutan kenapa ini? Masya Allah. Jadi Sultan Pasarayan nyegah lawan ajiane dadak sekala ketek karo ketek ya bisa bengkah kenang ajiane Sultan Pasarayan. Pangeran Suryanegara karo Nyai Kili Kumitir ya pada bepisah karena kesaktiane Sultan Pasarayan. Ning tengah-tengah keributan hadirlah sosok Sultan Pasarayan keturunan Syekh Sarif Hidayatullah tekaning lapangan teka ning alas Kesambi desa Sleman. Astagfirullahaladzim. Lagi apa-apaan kita nugasakan arsitem ngenekakan surat kongkon teka ning Nyai Kili Kumitir duduk kongkon gulet ya geng terus mi teka ning Tegal Gubuk ning padepokan ning Pangeran Suryanegara duduk kongkon gulet. Tapi mengapa nyatane tekan kene pada gulet apa sing diributaken ngger Pangeran Suryanegara. Pangeran Suryanegara nerangaken rama kuje ngupai surat ning Nyai Kili Kumitir kuje priben munine munine Nyai Kili Kumitir njaluk bantuane kongkon rewang gawe santrine sampeyan tekahan ning alas Kesambi desa Sleman tepate ning tanggal siji suro termasuk sira aja Pangeran Suryanegara dipai surat sing rama ya kongkon tanggal siji suro tekan nah dinakiyen tekane ya bener ari maksud sira aja bisa ne pada perang, pada gulut kena ngapa? Ya mangsa iya jadi kongkon jetekan aja
sore jerama tekannya kudu jam 4. Tekannya kudu jam 4. Ari sebenarnya mata aku jam wo lu jare wong kerja man. Nah, lebakian. Priben jenyai kelir kumitir bener sira tekannya jam 4. Bener je Kanjeng Sultan Pasarayan. Bisane sira tekannya jam 4 priben je nyai kelir kumitir. Ya karena kula kaje santrine kisidum. Ya nyai kaunganten termasuk ibune sampeyan. Kula ku jadi pepakem dewek sing diarani pepakem hitungan pustaka raja, hitungan jam saat yang nabi sing kesebute hitungan aboge. Sultan Pasaran bisa ngomong karena nyai kelir kumitir dia pepakem dewek. Nah bisane tekane jam 5, tekane jam 4. Ya punten je Gusti. Kula maje ning sejoning pustaka raja hitungan jam saat yang nabi yen ning dina Senin tepate ning nenjilem. Apa je nenjinemku? Tepate ning jam 1 karo jam 6 lewat jam 1 sampai jam 6 kegawan ning dina Selasa. Arikin dina Selasa kesebute Saluma. Apa je Salumaku? Jam 3 sampai jam 5. Oh, jekonon. Ari reb ning dina Rebo ya kesebute Borobotu. Apa je Borobotuku? Ya jam 2 sampai tekang jam 7 wis kegawan ning dina Kemis. Ya. Jadi kayang konon je hitungan pepakem abogeku. Nah, ari Pangeran Suryanegara duwene asapon langka waktu saate hitungan jam. Karena singarane manusia lelungan leluruan pasti luru selamat karo luru rejeki je Gusti jere nyelik rumitir. Langka je wong luru blai pasti wong leluwenga, wong memangkatan, leluwe rejeki karo selamat. Los bae aja dipercaya. Oh iya aja. Sindi jaluk kudu duit, rejeki karo selamat. Mulane ning sejrone hitungan aboge, ana jam saat lan waktune kasebute hitungan jam saat yang nabi, jam saat rejeki kelawan blai. Hitungane rejeki karo selamat. Ya lurus selamat cek Gusti kula kuje. Iya. Ya wis. Kin mengkenen di antara Nyai Kilir Kumitir lawan Pangeran Suryanegara iki langkah sing di salahaken. Kabe bener kabe. Cuman ning sejrone kien terjadine kesalahpahaman kien mengko Rama Sultan Pasarayan arpan ngupai tengah-tengah supaya diantara pepakeme wong Tegal Gubuk sing digawa ning Pangeran Suryanegara sing digawa ning itungane Nyai Kilir Kumitir ajanana kesalahpahaman. Ya wis bakal mengkonon yen Pangeran Suryanegara duwe itungan sing arane asapon, Nyai Kilir Kumitir duwe itungan sing arane aboge. Supaya mengko aja tukar kita buktiakan karo hilal. Mulane sing arane jam saat lan waktu iki beda sing arane jaman bengin. Ana sing rayaane ulu ya ana iku meluning asapon. Ko sing rayaane kari iku kesebute aboge. Mulane Sultan Pasarayan ngupai tengah-tengah yaiki hitungan arbaniyah. Apa je Gusti sing kasebute hitungan arbaniyah. Nah, lamun dibahas tentang hitungan Jawa pepakeme wong Jawa antara asapon, aboge lan arbaniyah iki dawa maning sedulur ya. Jadi sing dikandhakaken asal usul Desa Bulak lan terjadine ketek Desa Bulak sing ana ning padukuan Banjar. Priben Jepang Suryanegara ya wis jerama are mengkonon mah mungkin je karena nyai Kilir Kumitir duwe pepakem dewek. Ya wis ya, nyai Kilir Kumitir
njaluk ampurane bukatan kula salah, termasuk Nyai Kelikumitir yang njaluk ampurane bukatan kita sing salah. Nah, sekin ayo bareng-bareng, karena tujuannya apa? Nggawa kayu jati, jati nunggal sing ana ning bantaran tanggul Kali Cimanuk, digawa ning kesepuan, gawe pangwangunan Masjid Agung Cipta Rasa. Sawise kedadian kuenah, priben je santri-santrine kitane sing wis kedadian robah wujud dadi satuan ketek keje Gusti. Artinya barisan-barisan kula keje, golongan kula keje. Ya wis, Sultan Pasarean ngupai keputusan sedurunge kayu jati diangkat ke gawaning kesepuan, ngupai tapakan. Wih, sedulur je, santri, elang, pinangeran, saksenanan yang sampean kabeh, sampean mau perang antara santri sing tegal gubug lawan santri sing kedokan bunder, antara Pangeran Suryanegara lawan Nyai Kelikumitir. Oke, lapangan sing ambakien tempat perange Pangeran Suryanegara lawan Nyai Kelikumitir. Benjang mengkorameng jagat, desa kin tekarani desa bulak. Apa aja Gusti bisanya diaren desa bulak? Ari bulak-bulak iki bahasa Sangsekerta kawi, sing artine lapangan. Oh, jekonon, dadi bulak-bulak iki lapangan. Nah, ari kinje barisan santrine kula aja pribun. Pada baja santrine jawis kin mengkenen santri, kin mah dikembulakan bae karena wis beda sifat, wis beda wujud, robah wujude sampean. Lamun balik sampean ning keluargane sampean ning tegal gebuk, tentune wong pada tambulan takon. Isin mungkin radine sampean. Pada sampean gajeh Kiratim balik ning kedokan bunder. Ya tentune sampean rasa isin lan wirang lawan tangga batur yang gije Gusti. Ya wis, kin meneng tegawe padukuan. Sampean gelem beli je meneng ning kene. Mangga je Gusti, kula nurut lawan perintah dawu sampean. Ya wis tonggonana alas kesambi ning sepinggire Kali Selomagangga lan sepinggire Kali Wirakepolo. Mengko benjang rame ning jagat tuni baning anak putu. Padukuan kian diarani padukuan Banjar. Ari Banjarku, riben juga Gusti bisa diarani Banjarku. Ari Banjar iki bangsa Sangsekerta, artinya barisan. Artinya barisane Pangeran Suryanegara karo barisane saking santri Nyai Kelikumitir sing kedokan bunder. Nggih Gusti, nggih sampun Gusti, kula terima. Terus Sultan Pasarean merintahaken Nyai Kelikumitir kongkon nonggoni padukuan Banjar, kongkon nonggoni desa bulak. Sawise lawas nengkono, Nyai Kelikumitir ditinggalaken ning Sultan Pasarean. Pangeran Suryanegara ya balik ning kedokan bunder, Nyai Kelikumitir menang ning desa bulak. Nah, sekine kasebute Buyut Kelir. Ari barang mah Nyai Kelikumitir mung nyebutakennya ku. Arane gelate wong bengen nrim pedangel kaya jati barang yati barang. Misalkan menghargolis mengregolis. Pada ning Indramayu mang Dramayu. Jadi padukuan Nyai Kelikumitir kin kasebute Buyut Kelir. Sedulur Raden Culeng ning endi bae anane? Perasaan kula wis suwe kandha karo sampeyan. Sepisan maning cuman semono kemampuan kula kanggo nyeritakaken asal usule desa bulak, asal usule ketek sing ananing Banjar padukuan bulak. Bokatan kula beda pemahaman karo sampeyan. Sepisan maning kula njaluk ampurane, lamun iya memang cerita kula iki ana sing beda.
Cuman semono kemampuan kula, kula akhiri billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.